Setyaki kowe arep wani karo Bopo Dura tanding ana kridane Sakama Setyaki. Oh, kowe ya. Ora pandang ora wae sik golek liyane neh kok. Jebul pancen bener aku kudu budal ning negara Mandura wae lah ning ora ngerteni kok jebul iki Kurawa ngetutke karo Begawan Durna ora apa-apa marai semangat ditutke wong semene akeh marai Begawan Durna seneng wae ya tak budal ning negara Mandura di negara Ngastina kage makmur kanane. Sekra kang bala tumingal perang campo samya matali petade dwela tenggata dan langkung mangun sang nidhe benjang sang aji micil ladinya ngetali wus Wisana wonten dawuh Kanjeng Rama. Teko ki kadangmu Gatotkaca teko mrene. Nggih, kadangku. Yo. Gatotkaca. Padha prayoga sowanmu ning negara Mandura. Kanjeng Prabu Baladewa iki kepareng wilujeng besowan kula ngaturaken bekti kula kunjuk wae. Yo, tak tampa kowe atur bekti karo wong tuwa. Ora lan pengestune wong tuwa wae tampan ngono Gatotkaca. Nggih, ngestakaken dawuh. Setyaki uga prapta mrene. Nggih Koko Prabu. Kula sing sowan teng mriki. Yo, slamet kamu Raharja. Bekti kula kunjuk. Pangestu tampan ngono. Nggih, kula punika jimat. Gatotkaca wonten dawuh. Eneng wigati apa teko kowe sowan mongko tanpa tinimbalan ana ing kraton negara Mandura dhewe iki. Mugi dados ning kawuningan sewu-sewu kelepatan kula diagung mangaksami. Bilih dinten ing sak menika para Pandhawa nedya nambak rengganing praja. Lho, lire piye? Apa negara Ngamarta ketaman pagebluk teko arep gawe srana sataning praja Ngamarta? Iya leres. Negari Ngamarta sampun wonten Tikang Candra menika ketaman pagebluk awit koncatan Hyang Bendari Sri. Lajeng para Pandhawa nedya ngawontenaken tetanen agung damel pasabinan ingkang ageng kinarya sarana
konduripun Iwang Pikulun Betari Sri lan lajeng Sarat Sarana kagem rancakipun ngawontenaken tetaning agung wonten ing Pasabinan wonten Garing Amarta menika boten sanes kejawe amung mawi Kiai Nenggolo lan Kiai Alugoro kula gandeng sampun terwaca mewah kula ngandhi Paman Hari Setyaki sowan kula wonten mriki menika badhe amboyongi nyuwun ngampil wujuding Kiai Nenggolo lan Kiai Alugoro kinarya nampak rekaning praja dados sarana anggenipun para kawula ngawontenaken Pasabinan ngawontenaken tetanen agung wonten Garing Amarta Prabu Gatotkaca wonten dawuh apa pancen bener iya pancen leres mekaten menawi boten pitados kula aturi nyuwun pripsa kalian Paman Setyaki wonten dawuh apa pancen bener leres kula ndherekaken Koko Prabu Kresna wonten Garing Amarta tumuli kula kaliyan Angger Gatotkaca ingkang dipun utus supados sowan wonten ing Project Pandura. Wah, yo nek ngono ora usah suwe-suwe, ora usah dadak kowe sing nggawa wujude Kiai Nenggolo lan Kiai Alugoro ning aku dhewe wae sing tak sing prapta ning negara Ngamarta merga kadang-kadangku Yayi Puntadewa Werkudara Arjuna Padene Nakula Sedewa aku kudu tansah nyengkuyung marang adeke tetanen agung sing dumadi ya ning kraton negara Ngamarta. Nggih, ngestakaken dawuh matur sembah nuwun menawi mekaten sing kangge parengaken. Sabab apa aku ora maringke ternyatane kowe kabeh kuwi minangka anakku lan kadang-kadangku kudu tansah tak sengkuyung yen to dugi gegayuhan apa-apa. Gatotkaca sidhem jroning pasewakan wajagong tanpa sapawa kapraban dening Sang Nalendratama mangu-mangunengi garwa sing duka cipta berbudi mandana raras berbudi mandana raras Matering pasewakan negaring Mandura dening kantos paripun ing semimbal wacana kangge praptaning Sang Begawan Durna tumrajung tanpa kaget kang sami mulat. Durala panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda kula nuwun Kirana Prabu Bubu Priwan Durna nggih kula ngaturaken pudya pangastawa nggih kula tampi karya bombong raos sing menggalih mboten langkung mugi kula ngaturaken salam taklim kula manungsa jengandika anak Prabu Baladewa nggih kula tampi karya bombong raos sing menggalih ya berempat Durna kula ngaturaken sembah wah Gatotkaca nggih tak tampa pangestune simbahmu wae tampanane ya ngger kula pundi wonten wigatos menapa wonten sing ngandika rawuh sengkan-sengkan datanpa bebuyan mongko mboten adat sabenipun sing ngandika menika rawuh wonten ing Project Mandura tumuli kula aturi paring dawuh menggawe gatosipun menapa pundhan oh lole kula nuwun sewu nggih sewu kalepatan kula diagung pangaksami kula nyuwun makapunten bilih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak lan sowan kula dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana rikala semanten utusan kawan kula supados sowan wonten Garing Mandura
Yayi Prabu Joko Pitono utusan kelawan sing andika dawuh kelawan Bupun Madura kinen bidal dhateng dari Madura. Inggih leres nggih wigatosipun. Wigatosipun inggih mriku mboten saking wong nedya nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala lan Kyai Lugara. Kinarya nambak rengganing praja, kinarya srana tumbal wadaling praja negaring Ngastina ke Taman Pagebluk. Mila sawan kula namung ngabukten badhe kebon-bon incang jejawah sonten malih-malih menapa Kyai Nenggala lan Kyai Lugara nedya kula suwun ngampil, nedya kula boyong wonten garing Ngastina. Nggih anak Prabu. Kakatri sang kapirang urinanggul kinembet kembet Rusang rutaning bawana Bawadura wonten dawuh kula nuwun sewu mboten kok ateges kula menika mboten keparengaken sing andika nedya nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala lan Alugara babar pisan mboten saestu menawi sak wekdal punika Kyai Nenggala lan Kyai Lugara kula cepeng tartemtu kula paringaken kula aturaken dhumateng Paduka Bamdadurna lho napa sagedhakan niki sing andika mboten nyepeng wujuding Kyai Nenggala lan Alugara babar pisan mboten lho lha lajeng wonten pundi menapa cacaking negaring Mandura mboten napa murca mboten babar pisan mboten kula cepeng nanging wekdal punika dipun cepeng dening kadang kula pun Setyaki Pandhita kang kinarya wangsit pindha gombang karsiar meti pindha gombang angat saping tawang dibetah Setyaki nggih mila kula aturi menembung piyambak kalian Yayi Setyaki wah Setyaki wonten dawuh maju mrene nggih enten apa Praban jare kowe nggawa Nenggala nggih beto lah iki arep tak silih disilih nggih napa arep tak nggo nampak rekaning praja tak nggo tumbal ning negara Ngastina gunane negara Ngastina ke Taman Pagebluk mangko kudu ditumbali ya kuwi nganggo Kyai Nenggala lan Kyai Lugara sing andika kepengin nyuwun ngampil Kyai Nenggala lan Kyai Lugara niki kula beto endi Kyai Lugara mriku mapanipun wonten ing epek-epek lah kali Koko Prabu Baladewa diselehke teng epek-epek kula endi ta Setyaki niki Mang Pendet dhewe wah ora diobah-obahke mboten wah endi niki Mang Tampani oh Prabu piye Gatotkaca konjenengan boten bloko mawon ngopo bloko aku wis roh niate Bawadurna kok niate mau ngarep ngrusui nggone Pandhawa nganake Tetanen Agung kae sejatine wis ngerti yen to Pandhawa arep nganake Tetanen Agung wah nggih keparengipun Gatotkaca mboten dawuh babar pisan Kurawa 100 Sundurna wah nggih yen to wis tentrem kanan Praja Mandura mengko pun wakming Mandura dhewe sing bakal sowan ing negara Ngamarta derekke kelawan anakku Gatotkaca lan adhiku Setyaki wis akan dawuh nyuwun pamit batal pasilan ngati-ati Gatotkaca
Begawan Durna. Oh, Setyaki kowe ngapusi karo aku wedhus kowe. Kowe ngapusi karo aku Setyaki jare Alugana monggo malah kowe kok napo aku ngasih cengkelang. Arep meneh apa piye? Ora Setyaki. Nek arep meneh yo. Ora. Lara wong tuwae tak dolanan kaya ngono sak geleme dhewe. Mulane nek dadi pendhita ki topenge dicepot. Topeng dengkelmu ora. Iki untu kaya ngene iki wis dasare kedhise. Nglarake ati kowe Setyaki. Yo sambato. Nenggolo karo Alugara karo diboyong kok Prabu Baladewa. Kok nanti? Nek Ngamarta Gusrana Tetanen Agung. Oh, tak jalo. Kudu ngeboti Ngastina ke Taman Pagebluk. Ya kene nek tak boti ndasmu. Dulu kan tau bapakmu ya Ken. Enten opo Tuhan? Setyaki ngajar karo aku, nek pancen jase ngabekti karo wong tua. Setyaki tandingan ah. Lho, kok mboten ngligo Kyai Cundra Manik? Kowe ngarep ngojok-ojokke aku to kowe? Ora anak ro bapak ora. Kan maju ah. Nggih. Mosok wayangan renek perange. Oh nggih. Kowe ora trimo aku diajar. Trimo mawon. Lho. Wong jenengan ning omah ya guru didadekke. Dadekke apa? Dugangan karo Kanjeng Ibu. Hus, cengkule ora. Ben arep makane didugang. Ben arep ngombor didugang. Salahe sapa milih bojo kok jaran. Kowe kok malah karo ibumu ngono kuwi. Ben kula ya wis sengit dadi korban bulian iku lho. Korban bulian Kula dilokke karo kanca-kanca kula, satamu anak jaran asem. Setyaki kowe arep wani karo Bapa Durna tanding ana kridane Satama Setyaki. Lai. Hop. Jar. Oh. Mutar kowe. Oh ya. Oh. Wah. Sabar. Ah. Ya Allah. Hot. Wah. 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 Hot. Wah. Oh. Ha, yuk. Oh, lah. Woi, oh, ayo mak. Oh. Oh, oh, ah, ukut. Oh, oh, oh. Oh. Woi ya. Hot. Oh, oh, oh. Oh.
Hut, hei, oi nyantol. Hut, cacat, hut, iyalah, hut. Yo. Mampus kau. Oi. Hut. Hey. Try a wood. War. Mati sahabat Allah. Hoi, try. Liane eneng tunggale. Hut. Boys. Hut. Ay. Wow, menah. Wah. Wush. Di to bangku mau. Oh ya, oh ya. Ora pandam, ora wae sik golek liyane neh kok. Klewang. Tak ewangi. Weh, malah digawa. Wah. Loh.
nggonku dhewe. Siarep wani ora? Ora wis nyimpang marga wae. Gek jejer loro. Lambene ra. Kurawa mundur ora kira-kiranan wae. Rasah karepmu ki men na ne na ne na neng Ngrasah kokean pedhing sing Kurawa genah kalah. Aku mau wis mbaten genah ning Mandura nek Wadyabala Mandura genah ora ujet-ujet. ya wis liwas mau ngonake kapiarsa swaranipun mari tekan data ming perang ming sak tutuk diantem pisane kok nggletak. Ayo anakmu kuwi. Ya iya anakku cendak kena dibangkake karo Dipati. Iya. Wis ayo sowan Ibu Betari Durga wae. Ya wis ayo tak dereke Kakak. Liwat ngendi? Manut. Jelas. Iya. Tobat-tobat. Ya tetian kala Rudra Mas Patih Raja Dewaku. Kahanan ana ing kayangan dandang mangore panas lah kok jebul ana titah pujangkara. Sing sowan mangka nganti pasmon sing kaya ngono tobat-tobat biyo-biyo. Marai panas lho. Hawane wis sumuwe kaya ngene mergo ana titah sing munggah ning kayiwangan. Dadak nganggo nangis barang Begawan Durna ngopo? Apa kita nangis barang? Tobat sanga bandrele nangis. Tobat ana umbel kok diulu. Kula nyolamet pasang kaliman tape Ibu Betari. Kena ngopo kita nangis Begawan Durna? Niki ngeten. Kanca kula niku utang leh kula. Mboten dibalekke. Mangga kula buta. Kula nggih nyaurutan ngian. Ning saniki senes niku sing ajeng kula rembak marang kersanipun Paduka Ibu Betari Durga. Nanging wah, Ibu Betari kula nyuwun tulung. Rasasat pepes bayu kang tapis manahipun anak Prabu Duryudana. Mboten gadahi pekajengan punapa-punapa malih ternyatanipun kawontenan wonten negari Ngastina sansaya ngrantes sansaya miris kula raosaken. Ngapa goleki jabrek? Kangen apa piye? Kula menika bingung karo wonten negari Ngastina menika. Kathah sing kenging gizi buruk. Apa kuwi anu wis ketaman pagebluk ngaten mawon. Mangga senanane ditumbali Kyai Nenggala lan Kyai Lugara ning sareng ngajeng kula suwun ngampil jebul pusaka loro niku wis dibaya kalih Pandhawa. Ajeng nganake tetanen agung. Oh, sowan kula niki mboten kajeng nyuwun tulung supados negari Ngastina menika tentrem menika mboten. Ning kula mung kepengin Pandhawa niku ben diwigarke nggone
ngawontenaken Raden Agung merga niku mengke mung bakal gawe rusak ing negara negari Ngastina Ibu Betari. Kula nyuwun tulung Ibu Betari. Sang Hyang Tata kalana kala takut maringkut sungya kang mawingis wingis Sode selika dina durna Wonten dawuh. yen to kita karepake kaya mangkono dina iki kepasang yudha katuju ing inu ulun kanake maseban bangsane rusak tetanduran ya bangsane omok. Awah. Sidaya pun boten riyen. Iki ana Wiramba Dewa karo iki ana Putut Jantaka. Loh, kelawar. Kelawar dengkulmu melacat kowe ra. Kaya ngene gak kelawar, pajake kelawar. Iki mengko sing bakal ngrusak tetandurane para Pandhawa. Lan Wiramba Dewa sakwadya balane kae mengko bakal gawe serana bubrahe tetanenan ning negara Ngamartawa. Nah ngaten Putut Jantaka. Pak, Lho, kok ora ikhlas kowe? ora kok le ora ikhlas. Adewe lagi pisan ketemu. Wis njaluk tulung sing nika-nika. Oh, lole ya wis sakarepmu. Menawi ngaten dinten samreka badhe bidal dinten benjang menapa? Ora ketang sambung apa cara lintang. Putut Jantaka Wonten dawuh. marata jage kepiyana barisane Amalada lintring lan sak miturute kanggo ngrusak tetandurane para Pandhawa. Oh nggih. Ngersake sing paket pinten? Apa lho? Mboten anu maksude niku enten sing kaya pangan wereng, kaya kobong kabeh, jlebuk abang kabeh. Terus uler, uret. Wis kabeh wae diketapke. Oh nggih siap. Regine 900.000. Lho. Lah tobat-tobat karo ngrusak tanduran kok ndak nganggo rega. Oh nggih, ngesraken dawuh. Wiramba Dewa. Wonten dawuh. Wadya balamu ketapke. Pripun? Wadya balamu bangsa maling-maling diketapke. Nova kan maling sandangan mulih. Lah tobat-tobat ngrusak tandurane para Pandhawa. Oh nggih, nyuwun pamit madal fasilan. Omong pangestu paduka Ibu Betari Durga ingkang tansah kula suwun mayungi sak laku jantra kula. Kana Freddie Mercury. Freddie Mercury jengkule mlocot. Oh, nek ngaten kula ngaturaken panjenengan tanpa pepindhan Ibu Betari. Ya wis ora usah suwe-suwe. Wiramba Dewa budalna. Nggih, ngestaken dawuh. Putut Jantaka budalna. Nggih, ngestaken dawuh. Wundur sangapate. Ora usah. Nyuwun pamit tambeng pangestu. Ngati-ati aja kaya bocah cilik kowe kabeh. Radang sura ayo kanca padha
Kitang mati lutira kang anembur ampur eka siji watak manunggaling rasa kagarimang muni bangun ana peteng dudu wengi ana padang dudu rina padanging nala petenge oglangan nyadong dawuh ngabdi pun maling raga nyadong dawuh ngabdi pun maling sukma nyadong dawuh ingkang abdi pun maling bondo nyadong dawuh ingkang abdi pun maling rupa kala nyadang dawuh kalangkang abdapan malang jawat apa tanam malang katang ayam matama kala angkang abda pan malang sandangan nyadang dawa gawanka sandangan sang tak calang tak enggang ngacak tenan kawa tenan kawa menengoy ngem mangane pingo ngeminyangan keminyak mati kanca-kanca wasdang arta wadaka apana babaka tacas wal papara takanta patana saras tanan kawa tanan nganyang ngomong kuwi menyeng gitu sanawan nyandang dawa sanawan wasah dukut celantu dewe-dewe ngerti yo kowe kabeh maling-maling dina iki ndek kewajibanipun menapa Gusti kewajiban kula napa kewajiban kula napa kewajiban kala apa akak kata nyalang cawat lamemu yen awak kudu njugarke Pandhawa nggone nganake tenan ageng wong ngestaken dawuh lajeng kados pundi saranipun mbuh kepiye wae caramu sing penting Pandhawa arep nganake tetanen agung kabeh tandurane rusak oh ngaten yo mbuh arep caramu ki arep tobong tandurane arep bedoli sakarepmu Purbawasesa ngastamu wis ngono budal dhewe-dhewe lajeng teng pundi lunga lho wis nampa bayaran lho sing penting duwite wah pengarep elek tenan kae dadi mandor kok wis benokno wae ngulak nglimbang dhewe ngeni ban ndeleng nyak ngayune menyut nah ngene ayo do budal dhewe-dhewe kanca ayo budal ayo badal payah buta butuh buaya aku
Kakang Semar wonten dawuh Gus. Aja kaget Kakang Semar dina iki ndak prepeki ning Karang Kadempel. Lah pripun? Enten wigati napa? Napa kula kedah sowan teng Ngamarta? Iya Kakang. Lah enten napa? Ngerti ya dina iki negara Ngamarta Taman Pagebluk. Merga koncatan Iwang Pikulun Betari Sri. Kanggo srana kondure Iwang Pikulun Betari Sri, para Pandhawa bakal nganakake tetanen agung ana ing Pasabinan. Kang tundhone Kakang Semar mengko sing bakal diutus supaya ning ngujupake donga. Kinarya sira kondure Iwang Pikulun Betari Sri Kakang. Yat langeneng kalangyan aglar wandan moncar. Tinon lir kekonang suram sorote tanpa padang. Lah nek ngaten awi mboten sadangu-dangu kok kula dherekaken teng negari Ngamarta Gus. Ayo Kakang Semar tak dherekake Kakang Semar. Kelap-kelap katon genjang angges risang wae gandruk sabaran katuluwu kirma yak mayek saking Ndias Balewur. Koko Prabu Karna. Iya ya iki Arjuna. Aja kaget pun Kakang mrepeki kelawan Si Adi merga pancen pun Kakang bakal tumuju ning Karang Kadempel. Wigatosipun wigatine ya kuwi bakal nyuwun ngampil Kakang Semar Badranaya. Mareka den prayitna semurire seka balik titiyane kandayane Trisunya Purnama sasi gelar-gelar semeti tengeng latar mileng lintang Bima Sakti. Pripun kula kan teng negara Ngastina to? Iya Kakang Semar nggih. Ngapunten kula kedah teng negara Ngamarta. Wigatine kula nedya nyengkuyung tetanen agung mengene pun rampung pakaryan kula jenengan kula nembe purun sowan teng Ngastina. Ora iso Kakang. Kakang Semar kudu sowan dina iki. Ngeyel dikandhani sampean. Guru kon ngenteni antriane kok angele ra jaman-jaman nek ngoten sampean nalendra sing ra ngerteni labuhan Gus. Yan seswa matur marang Risang Mahayogi. Sarwi prakati paran karasaning Hyang Utipati Yogya sarining warna. Pun boten sadyan. Prabu Karna niku di dedes ngoten niku ming wedi. Iya Kang nggih. Pun boten sadangu-dangu kula dherekaken teng negari Ngamarta Gus. Ayo Kakang Semar.
hina semobang Yiwangaruna kadenetraning Prabu sabdaning kukila rengkane krasa keter kene tungan nengkung ler sing bene panco tepatokeng ayam wono Niwangagung mugi ngayomi Praja negari Ngamarata Kaka Prabu kula nuwun sewu kula wantun boyong rawuh jengandika jernyatanipun sakmenika sedaya syarat sarana sampun cumawis Kaka Prabu inggih Yayi kula gi mangertosi Kaka Prabu Baladewa sampun rawuh nganthi Kiai Nenggala lan Kiai Nugara Kakang Semar ugi sampun rawuh kula pun siap kenduri kula kek ngebrake mong-mong nggih tumuli Yayi ing sakmangke lampahipun Sangyapura Pandhawa dya ngawontenaken tatanan agung menika nalika semanten ingkang sepisan pananemipun Dukut Sewu mawi Kiai Nenggala inggih angka kalih Werkudara apa siadi mbendunga kali Jamuna kanggo pangiline toya ning Pasabinan ya Kresna kakangku ngesokke dawuhmu banjur apa sing meneh sing kudu tak lakoni kang angka 3 panumbuke ngasil tetanen mawi Kiai Alugara inggih angka sekawan inggih ingkang pungkasan Kakang Semar ingkang kedang ngujupaken donga kondunipun Iwang Pikulun Sri Sadana ah nggih enten ningkunge to ana Kakang lha kepiye ah mengke urung asih di kabulke wis gondol minggatmu wong orang dikebrake ingkunge rong dijapno wis gawa lunga ingkunge aduh nanang gawa gedang selirang nek ngaten nggo mawon diwiwiti mawon Gus nawi mekaten Kaka Prabu awi kula dherekaken bidal wonten ing Pasabinan anamur kawula kaliyan para kawula ngawontenaken tetanen agung Kaka Prabu tumuli monggo Yayi Prabu kula dherekaken Yayi Prabu
asmara marang Sang Katirate Rate ratu-ratune wong Cakra Kembang Kembang Jaya Kusuma asih mring kawula Sengkono kakangku aja kaget wit awi. Ya dia napa? Setu bonto kakangku aja kaget wit awi. Nang apa Werkudara? Gawe kaget penggalihku. Teko siadi ngawe kelawan pun kakang. Ngerti ya. Dina iki aku duweni pakaryan lan aku kudu diwangi kelawan Senggara kakangku lan Setu bonto kakangku. Pakaryane apa, Di? Menurut Jaki matur kelawan pun kakang. Ya kuwi aku kudu bendung kali Jamuna gawe tabak kanggo panggiline toya kawula sing anake tetanen aku ning Pasabinan. Oh iya njur kapan mangkate? Saiki apa sesuk? Oh iya. Piro bayare? Wah iki anane mung nyambut gawe lahir batin orang arep-arep opah. Oh ya wis ora sida. Ora sida piye to kowe? Kudu ikhlas. Oh ya wis, ayo budal Werkudara. Ayo tak dereke. Kanjeng langit kelap-kelap katon ler kencang ngalih Sri Sang Mawe Gandrung Pripun sinuwun? Nggih. Winih-winih pun siap. Jeng sing hibridan apa sing napa? Mangga kula aturi milih piyambak. Wagi men Wonten dawuh ki Lurah. kowe nggawa winih Jagung ora? Nggih beto. aku turana sak bruk wae ya men sing wis di Marsal anu Marsal sing abing-abing rasa stroberi kae nggih. Ajeng didhahar matamu kowe ana arep diulurke arep dipangan ora nggih. yen ngono ayu sapa Nggih kula ingkang ngabdi pun Wagimin. yen ngono ayu Wagimin siwak diwiwiti nggone awak dhewe nganake tetane monggo kula dherekaken sinuwun. Wagimin ngamuk
Das. Das. Kepiye wagi men sae. Mbon sedaya malah gendere muni jenang gula iki. Jenang gula kiling tak detak kiling cret. Sae sinuwun nalika kula pisanan nandurke napa niku nandur wine mau kula kok rumangsa kula marem saya. Iya. Ning jambak menawa ya kabeh mengke mung kantun panen kari warga ngrasake manfaate. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Ngergenjang alis risang mawe gandrung. Wae dian ya. Du ngenekke tanam bersama. Lagi do bercocok tanam iki ceritane ya. Tanduran aja kleru sing ambigu ketak. Wah, aku mundi dawe Wang Pikulun Betari Durga. Kudu rusak tandurane. Ana angin bantere ora jamak. Nggih. Nganang usume ketiga. Lho. Kok akeh urete iki? Oh sik. Oh kurang iki lek mupuk iki kurang. Iki kok iki tak catete. Sing iki kurang ngene. Lho. Lho kok rusak kabeh iki? Sinuwun ketiwasan sinuwun. Kowe minggir. Semare kedin prayit. Ora sah. Mboten. Meng kula. Jugak wae lagi esek. Ana apa Kakang Semar? Mboten ngerti lah kok. Tandurane rusak kabeh nika pripun sinuwun? Pan samar pamoreng sukma sinokmaya winahya ing sapi sinimpen teleng ing kalbu bambu kaning marana talen saking liya playape ngaluyup. Kakang Semar Wonten dawuh. Marata ora pangling kae sawangen. Lagi lae balak-balane Betari Durga to jebule. Iya. Putut Jantaka. Kula ngertos keringkiane sinuwun, kula ngertos. Yen ngerti gage undurna. Nggih, siap. Nabrak sakarepe dhewe. Aja nesu, Nansu. Draman kula wis apik. Tembrung sakarepe dhewe. Lah kowe iki nugelke cuthik pirang-pirang. Cuthik ya ben. Lho malah nesu. Mboten. Awi dipun sawang Yayi Prabu. Monggo Koko Prabu.
Iki pengapesanmu Putut Jantaka. Kowe wani ngorak-arik tandurane ndara-ndaraku Pandhawa sawangan iki. Boys. Ampun apa? Pengapesanmu iki tok mboten ki lho dah mboten. Ayo bali. Nggih. Ayo bali. Nggih. Ora gelem bali seblake kowe. Wah. Sampeyan ngerti dhewe to? Iya Kakang, nggih. Mila niku. Nika pengapesane ming tumbak Kyai Pencok Sari. Sari supir bis. Turu to wonge. Iya Kah, pun niki kurang siji kantun. Ngujubke dongane niki tandurane wis ijo royo-royo mun bali subur melih. Iya Kakang, ayo. Pratana sak telenging pasabinan ngujubke do. Anggo ingkunge cepake lho, Gus. Rene, aku ora kuat aku. Aku mung renang gaya batu kok. Betang lho, betang. Serot banyune saya suwe nyelentek. Iki saya entek iki pokal gawene sapa? Tosena. Tosena. Cuwe. Gatan Jipo. Sorry ya, sorry. Piye, Pak? Anu piye, Pak? Lambene Anu piye, Pak? eneng wong sing bedah tambak. Masa? Wah, ngece. Wow. Tenan ya, Pak. Wah lah
kaya ngene kahanane. Kowe reti sapa sing jebol reti? Nek reti gen jegur. Sampeyan jegur, Nek iso nglangi. Awak gedhe semono isine ming sego. Ngopo? Ayo. Ngopo ngedunge bidi? Wah, nek wis mentas kecek ndasmu. Aku ambles bumi. Keduk. Ya ora kena. Rampung iki. Sapa kae? Sapa kae jero banyu kae? Mbah aku ora ero. Sapa kae? Kayake Kantasena. Ayo mlayu ae. Waduh nglangi ngantek kaya wong ora iso imbles wae. Oh ya Ding, aku kan waterproof. Waduh ngerusak bendungan sakmene ora dandane aja takon dosa kowe. Ngopo dadak ngene barang apa? Aku njok ngapura Raden, aku njok urip, aku njok urip Raden. Sing ngakon sapa? Inisiatif kula dhewe. Masa. Sing ngakon sapa? Betari Durga. Dandani. Nggih. Push up Ping pinten? 10. Siji. Oke. Loro. Telu. Papat. 5. 6. 6. Kurang medun. 6. Kurang medun. 6. Aku 6 terus lagi. 7. 8. Kurang medun. 9. 9,5. Ora kuat ping 10 dandani. Wah, ngrekasa iki, Wah. Aku mengaman do push up ngene aku turu ning UKS yakin sumpah. Digeret Pak Sogol ae turu wae ora usah melu. Iya, aku yo ngono. Jadi kelampeanmu buka. Nggih. Apa kuwi kaya uyah? Uyah, Ngapusi narkoba. snes. Oh, cetha kowe wong nganggo. Wis dandani, cepet lakon push up. Nggih. Wah, kok senane do aneh-aneh ae ora. Dadi wong kok ora. Piye ya malendan? Mbah. Kayake iki mau tancepke kene kok uran kok wis ngono wae ta. Terus sing iki ditancepke kene. Aman. Wong urung nganggo semen kok Werkudara. Ha iya. Iki banyune saya kebak iki. Wong kodho bali. Nggih. Celanangan
tungder tak dontak tak dontak tak dontak tak tungder tekan tilik tak dontak tak tilik tak dontak tak tak der wah metua wah wah ambles bumi sing dikedhuk sing metu ya tremas ora ya ampun Tobat kula diunsalke. Ayo pulang. Nggih, pulang. Subal roti cangkem. Nggih. Ana wong roti iki ora dienggo lambe ya. Nyur mamin Kakang Semara. Balane jak balik nggih. Mangkat kurdoso mafangga lambene ayo ndi Werkudara petuana dhewe Werkudara wong laknat kowe sabar metuwa sabar Pak sabar see you Syaragaku ora Syaragaku ora Syaragaku ora
Taruna Marsudya. Kurang ajar kok dikira aku ora iso bales sampeyan. Hei! Udaku. Senes to. Tuh. Oh. Iki urung dikabulke. Kabul dhewe, ora melu. Wah, lore. Ratu galak kok kelaran gares. Ngene. Pripun? Minggu aku. Weh, lah meng karek sak gelas iki. Aku. Iki to campuri apa iki? Baygon. Wah. Ah, kok. Ayo, non. Oke, napa? Obat untu. Obat untu. Heeh. Wah, iki gedang. Oh, gedang. Oh. Wah, iki. Wah, iki apa? Wah, iki. Ora apa-apa didone ratu ora masalah. Wae truk edan. Truk, Nun. Kok ngliyer ndasku? Lah nggih kaya. Kurang niku kula campuri sing murni 70%. Oh, edan iki ya. Arep mateni ratu. Mboten. Wis gek diujubke mer, dungane mer. Oh, mer diujubke. Nek tadah amin. Iya. Ngopo iki? Ingkung cara-carane. Apa? Bolmu itu. Jelarit ta, Met? Iya, Apik kok. kenaen jelarit. Ya ampun Gus, sedaya tetanen agung pun dilakoni. Iya. Nggone bendung kali Jamuna pun kaleksanan sedaya. Iya. Nganake tetanen agung nggih pun subur sedaya kantun nenggo panen. Sakniki ngeten. Kula ujubke dongane muga-muga mandya ucape Semar Serana niki saged dados rana kondhoripun Dewi Sri lan sadana wonten ing pagedungan pusaka lan mugi-mugi sawape Sri Sadana saged mahaneni negara Ngamarta saha desa utawa dusun temah wusanane dadi ayem tata titilan tentrem ijo raya-raya sedayane Gus.